Cahayu Putra Cakra Budaya ugi kabantu KD 2000 Pro Audio ugi KD 2000 leteng matur sembah nuwun sanget nanonane piye Cahayu ya pulo-pulo wis bejaku ya Dik ya wis pancen dadi nasibmu tak suwun marang sliramu aja dadi ruci ing atiku aja dikondeli aduh Dik aja dikondeli manuk gagak kok aku merak pancen sengaja pancen dijarah aduh mas sakit hatiku ya pasar kok tuku ciper tak budal aja dikondeli aduh Dik aja dikondeli dikaene yo nane Putra Cakra Budaya KD 2000 terima kasih bejaku ya Dik ya wis pancen dadi nasibmu ta suwun marang sliramu aja dadi ruci ing atimu ciper jo samar yen rata pikir aduh Dik aja kuwatir manuk gagak kok aku merak pancen saja pancen dijarah aduh mas sakit hatiku ana kadal mangani roti ndang tabu
Ojo tisuwali adude, ojo digondeli. Ben gandul-gandul. Ben gandul-gandul. Aja ben rodok ngeri didik ngono lho. Iya ta? Ndak Padahal bayang apik. nih, Ki ndak bayang nih. Lah ngapa kok dibayangke iki? Ya, bacot ke, Dok. Kacang kembang kedelai, Alhamdulillah. Aja digondeli wis dipinakani.